Mbah mbah ini. Lah piye? Mas Heru. Mas Heru, masa iki? Ngiler, aku nero jangan ngileran. Ngiler. Motor kali kotang sik yuk monggo yuk. Aku di bojo sakmono ya modar lah. Wis ra kuat ngatasi. Asik. Pamit ra ngabari apa kowe lali karo aku iki latihan regane 6.000 kowe wujud katresnanku melu aku kok mlayu apa larang pungkasane kowe aku goleki tali kota saksi tresna bukan suci.
saksi tresna tukang suci lali total saksi tresna kurang suci. yo Wahyu Manggala jaya dar semangat. Aku kok iso duwe kanca ngene. Sabar Pak Bi. Anjen ngono wis suwi kok Bi. Lambem masa lagi roh. Sumpah lho Set, Apa nih? rai kok jemotos. Iki mau tarik utang wis diaturi. Tung tak tung tak tung dang tak tung dang. Loh. Oh aku Oh, bisa mandek ora kowe. Nanti mau. Nanti musik e. iko lho ning Ora sopan tak buaki kabeh. Kowe aku ning ngek ketoprak ora tak jak kowe. Aku ning ngek ketoprak ora tak jak kowe. Saiki kira-kira nang mbok jak iki kowe duwe tanggapan po? Lho, urung golek sik ah. Mbok menawa entuk. Mas Rokem suarane sing bagus. Nyanyi apa, Mas? Dik Septi kowe. Kesayangan. Duet karo Dek Septi. Oke. Duet karo Dek Septi. Ora duet, ora duet. Ora duet. Kesayangan iki. Lagune apa, Pak Septi? Minta lagu. Kesayangan, Mbok. Kesayangan. Oh, kesayangan, oke. Yen liwat aku Oh, kali. boleh. Ayo, diaturi kesayangan bersama. Yuk. Kasih cintaku kepadamu. Kang Mas kesayangan kaya ngopo rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nandang rindu Kang Mas sing tak tresnani dhewe aku ora balesi
lanang Mas Agus. Nggih, Berkah sedayanipun. kesayangan. Ayo. Soben Sariman arep nyetakno kegedingan jadinya. Oh sayang. Sakit. Tenan. Setengah 8 lho, Bos. Wis setengah 8. Kon ngangsu, Ngangsu sapa? ngangsu ndorone Sapa? Nggo apa? nggo wudu. Kowe ku iso niate wundu mirip gayamu. Ayo, ayo. Ayo ngetok ayo monggo ya. Ini ya Kang Momo. Nanti aku susul karo sampean mergo wigati sih bakal tak belakangke karo sampean Kang. Kok semune wigati banget ana apa jan? Pancen bener aku tresno karo sampean, aku kepengin dadi bojone sampean. Kowe iki aja gojek. Kowe karo aku iki wis beda kahanane. Lamun to tresnamu mengko tak tampa. Apa sekirane entuk lilai wong tuamu mergo derajatku lan derajatku itu beda ora? Aku ki ora gojek kok Kakang. Aku tresno tenan karo sampean. Yen perkara bapak sampean rasa dadak kuwatir. Tapi kuwi wis dadi tanggung jawabku. Aku bakal tanggung jawab sautuhe kok. Lamun kabeh mau kadenangan wong tuamu, sauger kowe tanggung jawab tresnamu bakal tak tampa. Iya Kakang. Tresnamu tak tampa yen ngono. Ngono Kakang, matur nuwun ya Kakang. Ning yo janji, mengko lamun to kowe lan aku wis dadi bojo. Aja gampang kapiluyu karo wong lanang liya. Saman ki rasa dadak kondisi kaya ngono. Aku janji karo Ning ora bakal kelakon. Ranti, hei, hei, oh, aku wis krung kabeh. Nek kowe arep nampa tresnaning anakku, ya apa? Nggih, Pak, jalaran sing miwiti niku mboten kula nanging Ranti. Aku ngerti, ora takon. Seneng ya atimu, Nggih. gembelo ya. Kowe ditembung wong wadon ayu pasuryane, wong tuane sugih, jur kok tampa ya. Ya, Pak, eman-eman mboten manawi mboten dipun tampi. eman-eman ya. Ning aku ora sudi nampa kowe. Napa kula Ngomong. luput, Pak? Kenapa ora lu? Kowe ora rumangsani salah. Salah kula mboten pundi, Pak. Kowe iki mau gedebal. Kowe iki mung buruhku. Kok wani-wanine kowe nampa tresnane anakku? Heh? Yen ngono kowe arep ngalap bondo donyaku. Mboten, Pak. Kula tresna kalian Ranti niku lair batin. Mboten wonten tinanipun menawi kula niku badhe ngalap bondo dunyane sampeyan, Pak. Sanut tresna. Mboten saged. Awadanmu apa ae aku ora bisa nampa. Jangan kula tresna kalian Ranti, Pak. Pisan ora? Mboten saged. Pisan ora? Kowe gelem pisah apa ora? Kowe gelem pisah ora? Nanti, ayo mlayu. Melayu mubeng lho. Ayo. Momok. Aduh kowe melayu galangan goblukan iki. Kelakon kowe tumekaning pati ya. Ya cingan. Apa? Bro-bro napa? Ciloko. Ciloko iya napa? Kebune sampean sing gedhi sing sumune jlamprang kuwi mati, Pak Nek. Ye! Mati. Kok iso mati ana perkara. Ora ngerti wong cedhake iki mau ana blokang. Ana blukan.
tadi cedhake kebuku. Iki ana blukang. Ana blukang. Apa pancen kebuku tumekaning pati? Mergo aku nyawat blukang karo momok ning kena kebuku. Yen ngono kae bali, perkara iki momok sing jalari. Oh, ojo layu kowe. Iki ana nonoman sing bagus. Sing wedok ayu rupane kok mlayu-mlayu ning tengah alas iki jane ana apa? Tenane kula niku diboroyak-oyak kali pawongan, Pak. Dioyak-oyak dening pawongan. Nggih. Njur satenane jenengmu iki sapa, Cah Bagus? Kula niki momok, Momok, anake Mbok Sari. Momok anake Sarini bocah saka ngendi? Saking Miyono. Saka desa Miyono. Yen ngono kowe anakku, Momok. Lho, kok sampean niku ngaku gawar entuk kula niku anak sampean niku sinten? Aku iki bapakmu ya wong tuamu. Aku iki Saridin. Bapak Saridin. Iya. Boten nate bali kula niku kangen awet cilik nganti semene gedene niku boten nate ketemu kalih sampean. Ya sing gedhe pangapuramu le. Mergo kabeh kuwi mau kahanan satemah bapak iki ora tau tilik karo kowe nganti kowe iki akhir dewasa kaya ngene. Nggih, Pak. Lah kok nganti kowe mlayu-mlayu jare dioyak pawongan iki njur luputmu iki apa? Lara-lara ngeten. Sarene kula kalih simbok niku rak sarwa kekurangan. Bener. Kula niku dadi bure iki diposomo. Wong sing sugih kae. Lah niki namine Wiranti. Niki yogane ki diposomo. Anake diposo. Niki rak nembung seneng kalih kula. Tresno kalih kula kepengin dadi bojo kula nggih kula tampa. Nanging emane niku kadenangan kalian ki diposomo. Lah terus. Satma boten dipun lilahi, kula dipun polo, kula mlayu. Nganti kalih Wiranti menika kula badhe nyuwun pitulungan sampeyan, Pak. Dadi apa kira-kira ki diposomo iki isih bujung karo kowe? Tasih bujung kula wae. Yen pancen ngono ning tak keplakan. Jebul kaya ngono momok. Pun, Pak. Kowe tak bujung melayu jebul kowe golek bola ya, Mok. Boten. Yuri sapa? Wih, suarane buan. Galak, Pak. Mbok menawa laire bareng bledek. Ora perkara bareng bledek. Dadi jenengmu diposomo. Iya. Lah kok nganti kowe oyak-oyak karo momok iki lupute apa? Nganti satemah kepengin mateni karo momok. Mergo momok siji wis salah. Dhewekne wis wani seneng karo anakku. Mergo momok iki gedhi bal. Momok iki mung buruhku. Lho, dhewekne takon pisah ora gelem pisah, malah kapura mlayu ngejak karo anakku. Loro atiku. Lah kira-kira anakmu dijak gelem ta ora? Nyatane yo gelem. Lah iya nak ngono anakmu wis seneng karo anak karo momok. Lah rampung to, Pak. Ngono. Neng aku wong tuane, kowe aja seneng atimu. Galak-galak, Pak. Ngene. Yen perkara iki kowe adeng atimu kepengin mateni karo momok, mergo gelo atimu. Iya. Anakmu sing ayu-ayu dhewe iki pencut karo momok. Iya. Aku pinangka dadi pepalang. Lho, Kowe sop. pengen ngerti. Iya. Aku iki Syekh Jangkung. Syekh Jangkung. Kowe wani-wanine kok dadi pepalang kuwi apa karepmu? Lho. Mergo aku ngerti kahanan sing ora nyenengake apa aku luput lamun to aku tetulung karo momok. Lho. Nek kowe pancen pengen tetulung aja karo momok. Mergo momok iki luput nganti aku bujung lan momok. Iki mergo apa? Perkara kebo kuwi tak balang. Nalika aku pengen balang momok ning kena keboku. Ngono. Keboku tumekaning pati. Dadi mergo kebomu mati gara-gara momok. Iya. Lah
Satemah kowe kepengin mateni karo Momo. Iya. Yo, yen pancen kaya ngono aku bakal tetulung karo Momo. Nak kowe mbacut, kapeksa kowe adu arep karo aku. Sadurunge aku pengen adu arep. Iya. Satenane sapa kowe sejangkung satenan? Syekh Jangkung iki yo Saridin, Saridin yo Syekh Jangkung. Aku iki Saridin. Iya ini Saridin. Iya. Koyo aku. Age ajare arep mateni Momo. Kecelok banyu, Pak. Pangapuntenipun Kiai ini Saridin. Panjenengan mawi nami Syekh Jangkung kula boten mangertosi. Ingkang kula mangertosi menika Saridin. Kamangka Saridin nika bapakipun Momo. Lah iya mergo aku iki bapake Momo. Ya wis pantes lamun to aku iki sabela karo Momo rak ngono. Ngeten lho Kiai ini. Piye? Estunipun ingkang kula gelani niku mboten perkaris momok dipun seneng kalih anak kula niku mboten. Perkawisipun nika perkawis kebo kula sing agengipun sapadha rondang. Sampun dipun nyang swidak yuta mboten kula paringaken malah kapara mati. Lah terus saiki karepmu piye? Ngeten Kiai ini Saridin. Ngiras-ngirus kula badhe ngawontenaken sayembara. Sok sinten mawon mboten mawas ingkang saged nguripaken kebo kula saandhapipun wit kang gedhe kae. Oh iya. Saged urip bakal tak paringke sak putuhe. Ngono. Nggih. Alwaktu dainun lho ya. Nggih. Diposomo. Nggih kula. Sak tenane kebomu kae durung mati, coba sawangen. Kebo isih urip ngono kok muni mati. Ya ini kebomu iki ngaso ora mati. menawi ngaten matur suwun. Kepareng kula nyuwun pamit, Duk. Ayo, Duk. Bali. Ayo. Ayo. Janjine piye? Pripun? Lho, kowe mau rak wis nganakake giri sayembara. Oh nggih. Sok sapa wae sing iso nguripno kebomu bakal mok pasrahke karo wong sing ngurip. Terus Kiai. Kamangka sing iso nguripno aku. Nggih. Ya sak wutuhe kebomu dadi aku rak kaya ngono. Janji minangka utang nggih Kiai ini. Badhe Ini. kula danani nggih. Mok, mergo kebo iki mau wis diwenehke karo bapak, mula saiki kebo tak pasake karo kowe. Ya, kira-kira kebone iki sungune jelamrang kaya ngono. Nggih, wong gedhe kok. Coba dijajal dilepoke kandang kira-kira iso mlebu ta ora? Kandangmu cilik ora mlebu le, Mok. Waduh. Mboten saged, Pak. Ora iso. Sungune ruwe ndaplang. Jelamrang kaya ngono ya wis wis. mlebu. Yen kaya ngono tak tekuke sungune ya. Nggih, monggo. Napa saged? Sampai Pripun, Pak? Kebo sing maune sungune jelamrang tak tekuk terus dadi dungkul. Mula kanthi kuwi kowe pinangka paseksen, kebo kae bisa diarani kebo dungkul landha. Nguripke kebo iki mau nyawane bapak sing separo iki tak wehne kebo kuwi mau. Kok saged kula tak jaluk kanthi banget. Aja nganti kowe dak sia karo kebo kuwi mau. Nak kowe dak sia karo kebo padha karo dak sia karo bapak. Kados ngaten. Wis, yen panjenengan kaya ngono saiki kebo go bali. Ngaten. Ya. Ya pun, kula tak nyuwun pamit kalih ngabari simbok yen to sampean Ngono. mantu. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. aku tak bali kowe dhisik yo Kiai. Assalamualaikum. Golek dua sing becik ya. Kaya ngono, Kanggo Kang. daupane anakku lanang. Nggih ya ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo, Duk. Ayo.
Kakang Syekh Jangkung. Woi. Senopati Sumba Pradan iku nggih. Nggih estunipun. Menika langat. Nggih. Katemben kemawon Yaya Adipati mangunoneng menika dumugi wonten ing Mataram. Lajeng wigatosipun menapa? Nggih piyambakipun menika munjo atur pilih ing laladan pati nembe geger. Ingkang dipun tuwuhaken sak glintire menungsa ingkang nami Si Andorante. Andorante. Nggih, niku saben wonten tiyang muslim nindakaken sembahyang niku digragali watu. Ngaten. Ewa semanten sedaya kawula ing pati boten saged ingkang saged nyepeng utawi ngraket. Oh, kados ngaten. Mila Salajengipun Kakang Syekh Jangkung. Kula namung nyuwun sabiyantu panjenengan ngaten. supados ngrigenaken kados pundi ing mangke saged ngraket Si Andorante. Menawi kula menika mirengaken gedungengan panjenengan niku cetha mbok bilih Andorante menika salah setunggalipun menungsa ingkang jaduk mlebutug gudeng samalage. Dados boten gampil kok upami kepengin nyepeng anane Si Andorante. Mila saking menika Kanjeng Adipati, kula badhe nyuwun pirsa dumateng panjenengan. Estunipun senengane Andorante niku napa? Menawi kabar kula tampi kekaramanipun Ki Andorante menika mengunjuk waragan. Ngunjuk waragan. Pisan. Nggih. Keng angka kaping kalih sok seneng dolanan bocah wadon. Nah niki kangge srana saged nyepeng kawontenanipun Si Andorante. Nah kula badhe nyuwun pirsa. Sinten punggawa negara wonten ing Kabupaten Pati ingkang kagungan putra ayu? Boten sanes Kakang Sumba Pradan. Saestu menika. Menika leres. Ning kula kuwatos. Anak kula niku tesih prawan-prawan. Ngaten. Bab perkawis menika kula ing mangkinipun ingkang tanggung jawab sawetahipun. Jalaran menika kangge srana ingkang supados ing mangkinipun Kabupaten Pati menika saged tentrem ngaten. Kula nyuwun tulung Kakang Sumba Pradan. Niki mung kanggo sarana. Menawi kasus mekaten kula mboten kamrapan. Monggo, Bang Timbali nggih. Kula dhewe niku nggih gumun. Lah gumune manggen pundi? Lah bapake nggih cilik metikil ireng gambreng. Lho anak-anak kok ya putih-putih. Menika niru ibunipun. Sampeyan iki kok. Gedhe dhuwur lenjer. Jenengmu sapa, Nduk? Kula Guntari. Guntari. Kula Pratiwi. Pratiwi. Ngene ya, apa sebabe nganti kowe iki ditekake ning papan kene? Mergo kabeh kuwi mau kanggo srana, kanggo nyekel Ki Andorante. Mergo senengane Ki Andorante iki ngunjuk warakan lan bocah wedok sing ayu-ayu. Mula kowe mengkone lumarapo ning desa Sitinggil, etok-etok adol lombenan, mengko kok upama Ki Andorante nganti kepencut, kowe etok-etok gelem. Mengko takonono pengapesane iki apa. Oh, kasih. Nggih, Pak. Yo kudune yo sak ora-orane sak isai-sami Nah, kowe kudu pinter milut. Ora usah wedi, aku tuturi Nah, nyambungmu. kaya Sama Budi ya, Pak ya. Ayo, Di. ning nyepeng Andorante niku mboten ngambil. Mila saking menika kula panjenengan cepat-cepat ora. Oh, sampun Mas Wato. Monggo dipun lapani monggo. Lanuwun. Ara-ara
Lah kowe dodol arak perkara. RC Kampung Baru. Nduk, Nggih. lawangku mengo mergo ora ana lawang. Kowe mlebu tawane anak. Nek aku tuku regane piro? Lah nek biasane niku kula adol niku 75. Nek kate sampean 50.000 mawon. Nek tak nyang etuk ora? Pinten? Nek 50 kuwi kelarangan. Lho, Ajeng. 20 yuta ngono piye? Wih, selawi yuta iki lho, nggih. Niku dhuwit sedanten. 50 karo 20 akeh ndi? Lah nek 50.000 nek kalih 20 juta ya akeh 20 yuta no. Kowe mau muni 50.000? Nggih. Lah aku muni 20 yuta salah. Nggih salah, kleru. Sing dipangan banyune Nggih. nek 20 yuta tak pangan sak bakule tok tau. Aduh. Pun lah mboten napa-napa. Nggih. Paling santai. Alah paling sampean mangan kula mboten Mboten ngentekno. Leguk lemu-lemu ngaten kok. Bokong ki lho mbok pangan ketiga ping pindho. Ora ngentekno. Aja ngenyek aku. Ilmune iki mau ondo rantik. Sesek Kiai Tumenggung Bungkrek. Tunggal sak peguron. Tunggal cilik lahi polahe ubet kaya cacing. Nggih. Wes mboten napa-napa. Iki jam piro? Alah niki pun wayahe jam. Wis wayahe. Nggih jam 3 langkung. Biasane angger aku mati iki ra rampung ketoprake. Alah nggih. Ono aja mati riyen rek. Nunjuk seger niku. Iki apa iki? Bir apa teh hangat? Alah lah wong niki nggih genah bir ngeten kok. Ombene. Nggih, Monggo. McDonald. Iya, McDonald. Bengi-bengi anyep-anyep ngome koten niku wah segere jan. Cap Wedi. gowungu. Margo Rejo. Nggih. Wis enten sing ngombeni kula sing pitek iki nggih, iki nggih. Nah, terus sampean iki kok ora takon aku sapa ngono. Aku weruh. Sapa? Uut. Sapa jenenge? Aku ranti kok. Bulanti. Nggih. Jenengmu sapa? Pratiwi. Lah ngoten lho. Kula pitek iki nggih. Gur. Kok gur? Iki ditutuki gurasi Iki ngoten. wis ramu ndang cepet. Lah nggih kok. Aku Lah. pijeti nduk. Sampai nggih. Tuwa lah mbok tesih ganteng. Umpama kowe tak pek bojo dobel gak rapopo. Walah boten Lah mboten napa-napa. Angger sampean kiat mawon ngoten. Iki karepku. Tujuane sing digawe jane rawani. Lah kok ngoten? Ya siji kanggo utuh. Ning mergo kepepet aku loro iki. Dapuane wong loro ya tak pek kae. Nggih, nggih mboten napa-napa. Pun mendem apa derek nek sampean iki kok? Wis. Njuk malih ha. Tasih peteng napa tasih padang? Wis peteng. Pun peteng nggih pun. Mengke nek sampean pun peteng tabrak kula mboten napa-napa. Kowe wis tak pek bojo iki. Nggih, nggih. Kowe ora njaluk apa-apa to? Aku mun tamet kali sampean. Apa? Jane sampean iki Sampean kok kok jawarane kok jaduk. jaduk mboten saged mati jane gadahi pengapesan. Ya aku ya jaduk. Lah nggih. Ora piye le. Kok mboten saged Ora ampuh piye. Lah nggih nek jaduk niku nggadahi pengapesan menapa? Kowe takoni arep tok bari ketoprak saiki piye? Lah kok toprak lari sembo kok. Lah Jaduk perkarane aku iki mau atos. Ning aku ringke. Ringke Carane sepele. napa menika? Tanganku ditali. Tali. Ning taline ora nganggo rapian, ning nganggo rantai. ngagem rantai. Rantene ora wesi. Lajeng rantai menapa? Ora nium gaweane Aris. Ning rantai emas. Wih, rantai Rantai emas. emas. Mongko emas niku sak gram mawon gram saking larane ra. Lah kuwi mungsuhe wong sak negara. Lah nggih, nggih, Nek nggih. trimo emas iki enteng. Nggih, nggih, nggih. Ning wis semono kudu iso ditarik gajah. Tarik gajah.
Gajah mangat ya kudu dicekeli wong. Nek gak dicekeli wong, ya gak mati. Gajah Wahyu Manggala ya mboten mati nggih. Tuladane ditali jajal. Tali dijajal nggih. Pun sampean meneng mawon gayane kula mungkin kowe nak. Ya nggih. Ini geret umpama sak sikilmu. Nggih, umpama sak sikil kalih tangan. Kalih rantai Mas nggih. Kita cekel umpama rampung to. Nggih. Lah terus iki piye? Ditarik kalih gajah. Sik. Yo, prajurit. Jebul pengapesane ngene bloko. Ngono wae kok sewengi muput kok gegerno jagat pati. Aku jane rung Kowe iki mati jiaji, bocah sisan iki. Iki wis jam 3:04 kita bar jam pira? Ngaten nggih. Kanjeng Sultan saha panjenengan Kanjeng Adipati. Kakang Sejangkung kados pundi. Sinaosa kuandhane Andaranti menika sampun kapisah. Nggih. Kok upami badhe dipun petak ampun ngantos dipun dadosaken setunggal. Lajeng Kedahipun dipun pisah. dipun Ingkang pisah. supados boten saged gesang malih. Ngaten nggih. Reh ning sukertaning negara wonten ing Kabupaten Pati sampun saged jetna menika cetha mbok bilih Kabupaten Pati tentrem. Lah, tentremipun Kabupaten Pati lumerek wonten kagunganipun Bapak ingkang kagungan kersa. Amin. Sak sampunipun tasakuran nimbali ketoprak Wahyu Manggala monggo dipun dongaaken mugi-mugi ingkang kagungan kersa tansah pinaringan panjang yuswa. Amin. Seger waras. Amin. Kathah rejekinipun. Amin. Salam bapak taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi